Iki bakar bodi saudara di kebone konco. Kepin weruh aku kebone perengan. Dalane ya weruh dhewe kaya iku mau. Sorone kaya ngono. Iki alame kate udan, bakar bodi durung mateng. Yo yes, nek mateng marine ya dipangan. Nah, yes nek jenenge wong nang kebonan nang walasan yo yo nyene nek gawe ganjele weteng. Numbang wetenge sing luwih, ndek alas mesti luwih. Iki sing kawit asat iki. Yo yo ngene iki nek wis ngalasan bakar bote. Ya ampun nek ndek kutho apa ono wong bakar-bakar ngene iki nek ndek kutho. Ndak ngerti aku. Lah bote iki apa sik burung pedol. Jare wong tuwek biyen nek wong desa lho saudara sing opo nandur-nandur. Sing ngene iki wis nandur bote sak cukup-cukule ana sing dirumat, ana sing ngene niat didol. Jadi menawa kluweh ndek Tegale, ndek kebone wis ngene iki kekrosok jare wong Jawa kekrosok. Kekrosok ambune sangit nang awak nek kekrosoke. Sangit. Ngono iki. Aja udan sik, mek iki bakar bote durung mateng. Koncone sik golek kulupan. Kulupan apa Jamin? Kulup serimpat. Nah, iku kulup serimpat. Empu bahasa luar negerine apa kulup? Wal kulup. Wal kulup ya. Kulupe ya nek Jawane ya kulup, nek bahasa luar negeri mungkin wal kulup. Wal kulup. Mungkin ngono, ya mbo lah, ya mbo bener mbo ndak. Durung mateng-mateng saudara, dhuwur iku wis kate udan iku. Udan sik, mbotene cakne mateng sik. Larake ya teles. Oh iki udan iki apa iki nek udan iki ndak mangan bote nek kena udan iki. Kan wong tani temenan. Udan aja udan sik mbok wo. Aja udan sik, mbotene durung mateng. Mbotene durung mateng. Tuh nyene musim udan ya apa musim rendeng. Ya ngene Rendeng apa Jamin? Rendeng iku ya apa ya nah. Iya, rendeng iku wis musim penghujan rendeng. Jarine ngono. Isu udan, awan udan, bengi udan. Nah, iku. Tuh, ndak mateng rasane bote iki. Kayune teles.